Sekalian ingkang kalau hormati, sekedhik ingkang kalau aturaken, nuwun sewu pangapunten ingkang kathah kalau suwun, sak bibare adicara mangke, sak cekapipun wekdal, kalau sak rombongan badhe nyuwun pamit, mila menika kula nyuwun tunggul lan pangestu panjenengan sami, mugi-mugi kula sak rombongan saged selamet, pinayungan rahayu wilujeng ngantos dumugi pidalemipun piyambak-piyambak. Mekaten ingkang saged kalau terakan kula pribadi kathah tumpang suwing ugi nyuwun samudra pangasami ingkang sak kata-kataipun kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.